Oh bojoku ora bakal nesu. Lah nyapa? Wis ngerti kok. Aku ki nalika arep rabi karo budu iki nek wis ngerti kondisiku ki apa. Aku lak dadi duren. Lho, berarti berjuri. Ora. Lah, duren ki duda keren. Kaya iki Apa? jamur, Kok jamur? janda di bawah umur. Ki wong karo masyarakat. Nuwun sewu Bapak Ibu, Mas Gareng sae napa sae? Sae napa sae? Ayo dadi berangkatke. Sepele kok Pak. Sepalane apa? Kula kalih Pak Kangko rakuri pekarane sepele. Bapak. Kono kalah bojone ayu bojoku. Kowe iki lah omahmu ki lho Purwodadi. Hani Kusuma omahe Tulungagung. Zaman dia sekolah. Di daerah sekolah kok. Sekolah yo. Ayo di semuanya. Seperti gamelan Bali we, gamelan Bali ya. Mari berdiri, masih bersama Hani Kusuma dari Kota Marmer. Biasanya Mas Gareng jajak iki sing telepon aku, kandeng bengi iki sing telepon kuwi panitia, ora lewat aku ya aku ora patek wani ngongkon temen-temen lho, mergo sing bayari dudu aku. Nggih, panitia pinter kok Pak. Pinter apa? Lah telepon kula. Hah? Ngapunten Mas Praja piyambak nggih. Lah kene napa Pak kok boten liwat Pak Kangko? Lah nek Pak Kangko angel dinyang kok. Rena dino. Gaji sangkemu. Dalan kaya kok beto gaji lho. Ning estu lho Pak. Apa? Aku yo mau kalah wong sejak panitia dhewe kok. Ah. Oh digeke lagi ngaji sanan aku yo duwe. Lah kowe kudu iso. Iso no. Heeh. Lah kok gur ngaji sanan sambit Ponorogo tak kira kabeh kok. Weh. Tak ora Ini jenenge Gareng iki gareng cerdas dan berintelektual tinggi. yo rasa diomongke lah aku. Lah jenengan ora 5 menit kok. Ah. Lo lungguh lagi 15 detik. Ya teman tadi. Dadi cah pinter kok. Ya. Tak pengen rungu kowe, kaya ngomong karyamu kowe. Bocok. Bocok. Ngaji sanan. Ya ya. Lah iki mireng iki. Ya tak rungokke. Nek perlu dicatet beberapa tahun ngarep. Tahun ngarep pengajian. Oh yo ngerti nek. Ngajab hayu. Nah. Patus berkain yang tuhu. Ngene niku ngajab hayu patus berkain yang tuhu. Ah, terus Dimen slamet donya. Sadaya sami lestari. Nanggap wayang
gareng lan hani kusuma ngati sana. Kok aku ora mau lebone. Alah musik tak ora rombongan kok. Ya jiwe. Kowe ngerti lah, ketuane bengi iki sapa? Supire cara bis mlaku iki supire jarang. Lah kok jarang malah mau tinggal. Nek nganti kok tak tabrakne bis foto labrak trotoar, kowe melu modal. Ora iso. Lah soalé Wong jenengan umpama bis jenengan dalange to. kok pire? Wong genah nek aku ora rombongan gur gandul guri kok. Dadi wong nabrak sing tak yo ngarep karo tengah guri aman. Matamu. Sambit Sabit, samirawo sami rawo. wonten nonton layang dalu niki Ah. B bareng tirakatan iso ninggal dahar guling tegese poso karo ninggal turu lek-lekan. Ya. Paham mboten? Paham? Ya wis. Cuk, karena sifatnya kemelinti bener. T Ya, kayak tenan. T Apa? tansah slamet manggih hayu saklamino sambit. Oh ya. Saya Ponorogo. Ponorogo. Kota Riau lagi. Iya. Gone warok lho. Iya. Kari kleru. Wah, Kula yo turunan warok. wah. Kowe keturunan sak ngendi? Kula ki termasuk trah warok. Kowe campur kok dadi kok hubungane karo warok Ponorogo apa? Jenengan gak paham Mbah kula ini yo Ponorogo. Buktine apa? Jenenge kula asli iki warok sura sapar mundut bakdo mundut. Wis asli yo nyok. Ya, Ponorogo. Ponorogo. Padha guyu. Penontone guyang-guyu. Nonton wayang Purwa. Rasa seneng jroning ati. Ah. Gotong royong nanggap wayang do urunan. Tepuk tangan Kang Mas Jarek. Yo gini yo bener ini. Ya. Kancane mboten. Ning cacate siji. Pripun? Jenengku dalan ora katut ning tembangmu moko telu. Ya. Moko sakmene kae iki larang dhewe aku lho. Dwijo Kangko. Ya. Dwijo Kangko. Dwi iku Hah? artine punjul ko satu. Tegese punjul saka siji. Lah di buku kok. Ya, Artine punjul ko satu. Jo. Jawa ditulak. Tulak iki dicontoh. Ora enak dicontoh. Ora dicontoh. Sebabnya apa? Kamu tahu jawab lho. Iya. Kang punjul iku ora becik. Ah. Dwijo Kangko. Konangan bojo wis rabi punjul ping pisan. Betul. Betul, jadi tak bener ke. Oh, bojoku ora bakal nesu. Lah napa? Oh, wis ngerti kok. Aku ki nalika arep rapi karo bojoku iki nek wis ngerti kondisiku ki apa. Aku lak dadi duren. Kejutan. Lho. Berarti berjuri. Ora. Lah, Duren ki duda keren. kaya iki Apa? jamur Kocok jamur. janda di bawah umur. Itu lagi Apa? jarwo Jarwo ki apa? janda rodok tua. Sing ngestu kok Pak Kanggo. Apa? Ngaturaken sugeng dalu kagem para pamirsa luar biasa. Yai kene grapyak semanak sopan santun didhisikne. Kula wau medun nun 1000. Ya. Parkire rak rodok tebih kula parkir luar masjid mriko. Ya. Aku nuntun koper ngono enek cah cilik nggo sepeda ontel. Set nang ngarepku mandhet jegrek. Sepeda ontel dituntun. Nuwun sewu Mas Gareng amit derek langkung. Bareng rodok nggon peteng ditumpaki. Tak akoni jempol kiai cilik pintere. Adab kuwi lebih tinggi daripada ilmu. Lah, Ora mung agama, ning nggon apa jenenge udanegara tata krama adab digondheli karo masyarakat niku wau cah cilik. Cah cilik. Bareng sing rodok dewasa ya cah SMP bocah SMA mau. Ya. Numpak motor mang kok arep mandek set medun dituntun amit Mas Jajak Gareng derek langkung. Injih Mas Jos adab budi pekerti. Ya.
Mang tujuwono meneh cah lanang wedok gandengan. Teko ngarepku gandengan tangan dicolot cul. Ngapunten Mas Gareng nderek langkung nggih. Bareng teko petengan ditumpaki. Jos aku. Abang dipekerti yang perlu. Iya kok sing ditumpaki apa? Mobile. Oh, gawa mobil. Kene mau mlaku parkiran adoh to, Pak. Teko petengan mobil ditumpaki. Oh iya bener. Lah pikiran jenengan apa? Sing ditumpaki sing wedok. Lho ngono kuwi lho, elek iki lho. Lah kowe ora ngomong nek nggawa mobil kok. Lah kono yo nang takok kok. Lah kira jalanan kalau sampe wedok canom mlaku nuwun sewu kabar. Lah bar tekan-tekan ditumpaki. Apa kowe apa gak enek mobil? Lah yo mobil numpak kan ngeri. Yo keri kan gak no keri. Lah berarti mobilnya ditumpaki keri. Nggih. Lah sadurunge pamben kok sing wedok mau. Ini iki lho. Bapak Ibu. Ibaratnya botol. Oh, Botol kae gumantung isine. Ah. Nek isine minyak utawa barang sing wangi, nek botole bocor mambune ya wangi. Kaya dene wong apik. Nek wong wis ketok apik, apa sak pangucape mesti barang sing apik. Beda nek botol kok isine peceren. Upama bocor ya ambune datang. Omongane biasane ya ora tau apik. Enek wong kok numpak yo wedok ngono. Wow, aku mau jare bocor ada sing peceren. Lah nek kroso monggo, aku ora ngarani. Iya. Mula wong iki nek ngendika sing becik ngono. Ah ya. Seneng karo sing jahe wong. Wah, mbok awon-awon nek nglawoke Mbah Hani Kusuma, aku ora seneng karo ayune. Gur perkara bokong, dalan kok senengan gur bokong. Aku wis ngomongi kuwi kok aku wis sempat nyamang ganti. Kono ngono tak kok apa ya Mas ora lho. Ora to. Loh, berarti aku. Ganti. Kowe sing elek ning aku tok kumpono ning aku. Sing elek kowe sampah ning aku kabeh. Monggo lho Pak, monggo. Apa? Iki ra wayang Ya. wis nek diarani wajib sembahyang. Bener. Penyakit jalan kuda piwulang. Ah. Anggone blangkon. Nek wis gamblang ora usah takon. Ah. Anggone biskak ketok besus kabeh. Ya. Ono kris nek disenger gak nek nggo iris-iris. Ah. Wis perlambang. Ya. Lah kok jenengan kok kaya ngono. Nek kowe nyalahne aku perkara ngomong elek lan tidak elek, kowe berarti nyalahi kodrate Gusti Allah. Lah kok saged? Gusti Allah ki ngodrake ada dua, ono apik, ono elek. Kowe apik kabeh donya ki ora gayeng. Mula sing elek kan aku le, ora apa-apa. Ya, kowe ngerti-ngerti mulih gareng ora nang ndase. Ana ngundas apa kowe? Investor Pak. Iya. Ora masalah. Aku biasa nek jagelane gareng mrene nggo sampah ki aku kok. Lamun gareng dapurmu tok, gareng Semarang bareng nggih sampah ki aku. Jenengan yo rasa cilik ati. Aku ya keloro-loro. Ampun sang ngaten niku. Aku ki iki ditangkap karo panitia ora mangkaji. Izin Pak Kanggo kula ngertos nek ya ampun dipenggalih jero-jero to Pak. Aku akhir ketemu karo jagelan sing sini gareng mriki. Atiku iris-iris. Nyuwun pangapunten. Kula niki warung namung guyon namun jaga gojek apa? Guyon ya guyon ning ora ngarepe wong akeh ngene. Jenengan nangis kok sedih tak ece apa apa Pak? Ora. Lha apa? Iku ukuramu piro? Jenengan lang. Uripe iki ngono rek. Izin. Nggih pancen namung nderekaken jurung donga pamuji parging laladan ngabisanan ngayahi suronan utawa sedekah bumi mugi tansah pikantuk barokahing Gusti satemah murakabi kagem sedaya warga ing sami rawuh tansah jumbuh kang dinayuh sembodo kang jinangka basuki kang esti satemah resik desane resik atine kabul kabeh kajat lan cita-citane amin Allahumma sego ketan parutane klopo roti donat ditambahi gula piyai ngabisanan muga panjang yuswa awake sehat sugih bondo ngono lho Pak jenengan paham meren jenengan yo wayangan ket sore suluk caturan sabetan koprol kok enek lho wong tepuk tangan aku gundungakno lho semene tepuk tangan kabeh nek cara aku ki kadaluwarsa lha kok saged ndongake nganggo pakaian to mungkin lo seniman kok kesuwen lho jumbo lan patute seniman iki ndonga jumbo karo kahanane awak to Pak nek seorang seni ndongakno yo nganggo seni to Pak lewat kesuwen wong saiki ora patenan kabeh iki nganggo instan miwe instan gitu apa-apa nganggo instan lek kowe ndonga nganggo parikan kesuwen
Ya saiki upama kabeh iki ndonga nganggo parian, wong salat nganggo parian. Ya sak pikiran. Ya, tuku bolang ngene Mbah Mudin. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Dadak ora kesuwen iki kok suwi lho. Nganti subuh lho wong salat. Ora nganggo parian. Ya Iya. Tuku lawuh mangan jadah. apa kuwi? Sami Allah liman hamidah. Lah iya. Ijo kedawan. Lah, tuku lawuh apa mau? Mangan jadah. Mangan jadah. Sami Allah. Sing makmume ora sami Allah ora ngene malah cakep. Ayo. Oh, salat kok yang nganti isuk ngono kuwi. Dadi apa tuh depo ini lho saiki iki rasa diperpanjang kok sak kira telatenan. Wayang barang nek kakean jejer ya ora telaten. Wis biasane ndang guyu, ndang bras ngono, ndang bayaran selesai. Sami sehat ya, Bu? Panjang umur. Sehat? Panjang umur. Amin lho. Ya Allah suruh caca iki. Kaya mau kamu harus sih masalah kok. Lho, iki padahal cepet lho, Pak. Iki wis tak cekak-cekakno bendo seneng lho, Cek. Kata-katamu lho sing salah. Contohnya jenengan iki. Bapak, Ibu sedaya, kula dhewe donga, muga-muga sedaya sehat sedaya nggih. Pinaringan bagas waras sak lunga. Cocok. Iki lho, iki dukung aku lan dukung raimu. Bu, jenengan pilih wong apik apa wong elek? Pilih wong apik apa wong elek? Pilih wong apik. Lho, aku rumah sama aku elek. Lho, jenengan kono dhewe lho nek sampah. Lho, gareng elek lho. Sopo Mang? Kuwi Oh, lha kuwi bayarane jenengan kok gawan kok ngomah kuwi. Nek liyane lho, kula apik kok elek. tak angge, tak omongin karo masyarakat. Nuwun sewu Bapak Ibu, Mas Gareng sae napa sae? Sae napa sae? Ayo dadi berangkatke. Gak sido, Mang. Kalau sih, Mungkin repot. Jenengan ngajak santri kang sami. Sebabune damel napa yo tirakatan cagak lek. Miras pantes kuwi dalu menika kadang-kadang berkait Gusti lumantar pagelaran wayang kulit. Pak ngoten to, Pak. betul betul. Nggih. Namun ditompo sing jeru, kula kali Gareng iki pancen ora akur. Nek akur ki malah ora gawe, iya ta, Rek? Nggih. Kudu kaya kucing karo tikus ya, Rek. Perkarane niku sepele kok, Pak. Sepalane apa? Kula kalih Pak Kangko akur iki perkarane sepele. Sebabe Kono kalah bojone ayu bojoku. kowe iki ngandane bojomu ki. Bojomu kalah ayu karo bojomu. Jelas lho. Dalam bojomu ki pokoke gede sisih kok. Lho, dipamerke. Bojoku Pokoke gede sisih. lho lha iki bojone jenengan. Apa? Bokonge gede kabeh. Elah malah. Oh, iya. Biasa kuwi. Apik segede sisih luar biasa ra koyo kancane. Lah gede sisih mlaku piye? Ini. Amin, Allahumma amin. Ora enek, ora kok nyatet omongane jagoan iki enek. Pak Suparni, kepala desa. Oh, Pak Suparni. Nggih, perangkat desa, LPMJ, BPJ. Saya masyarakat begitu tumplek-blek ngono kene Mas Gareng. Nggih, alhamdulillah. Alam barokah Gusti Allah. Sami sing ngene iki adicara sing kaya ngene iki rutinan 2 tahun sekali wayangan. Nggih. Muga-muga berkah saka langit saka Gusti Allah diturunke tumraping sedaya warga masyarakat wonten ngadi sana. Amin amin ya rabbal alamin. Berkah barokah. Nggih luar biasa. Niku kula sowan ya karo dulur wedok ya mantan pacar Sapa? Hari Kusuma. Apa kok ke pacar? Lah, Lah omahmu ki lho Purwodadi. Nggih. Hani Kusuma omahe tulung aku. zaman saya sekolah. Di daerah sekolah kok. Sekolah yo. Rakyat TK. Ada paut yang medhot deh. Sono sekolah. Kula diaturi jumeneng ya. Siap, sedika. Diaturi jumeneng. Di seperti kan. Seperti gamelan Bali we, gamelan Bali ya. Mari berdiri masih bersama Hari Kusuma dari Kota Marmer.